Kula mriki mau dilalah ya kitabe ketemu. Dilalah motor ya ora mogok. Dilalah motor ya mboten kempes. Kan kenging-kenging mawon misale wau kula saking griya, Pak starter motore mboten mempan kenging-kenging mawon. Ajeng kesah kon dilalah kitabe mboten kepanggih, kenging-kenging mawon. Kadang-kadang kan nek sekelas kula gitu. Sekelas godhoge kula ini kadang-kadang kepikiran lah wis kesel mau ya wis manfaat kanggo menungso kira-kira kok kita prei lah. Kadang mikir ngoten niku kula. Nek wonten pangendikan pancen, kapan wong saya dikanggokke masyarakat, wong saya dibutuhkan kalian masyarakat niku mesti saya. Takoni Lurah. Saya es double. Ya niku. Jadi nek kadang mboten ngelingi niku yo males. Rasane saya wes. Wong kula biasane nek siang tilem misale, anu masalahe. Lah wau mboten tilem. Wah, saya iku iki mongko bae terus asinan. Ngono kuwi. Dadi yo ya wis lah, larang berjuange ngoten niku. Tak ikhlas-ikhlasin. Dilalah babe ikhlas. Dilalah. Kula niki nggo ngering kula saestu. Lah, langsung malih dhateng pembahasan ikhlas ingkang lillahi taala niku wae. Dados sedaya ingkang sampun kita tindaki, ingkang sampun kita lampahi niku diwangsulke sedaya sampun kersane Gusti. Ya nek sing kaya ngono-ngono sing cedhek, sing entes wae misale wujude pacitan ngeten kan paling ndamel ket paus wonten utawa wau enjing. Ning kadang-kadang sing kita mboten sadar niku lek ngundat sing jaman biyen. Lah kae, lah kumpulan kiye iki nek nyong biyen ra usul kaya ngene ra dadi. Ya ana perkumpulan nang kene rame. Akhire iso gawe gerdu, iso gawe kiye, iso duwe duit akeh. Kan biyen ki nyong sing usul. Ngono domongke. Mboten ana domongke, teruse sak lebare pun mboten domongke ning dibatin. Ya niku ya dereng sing sempurna. Wong hakikate le deknene niku wau saged diparingi sehat. Saged nglampahaken roda organisasi, saged nglampahaken napa ingkang dados tanggung jawabipun wonten masyarakat niku yo ana kontribusi bahkan seluruhnya atas kehendake Gusti Allah. Niku ikhlase. Saterasipun sing pertama idza istaghala nalika wong kuwi ketungkul karo kabeh-kabeh perkara dibalekke utawa dikire elingi dhateng Gusti Allah. Sing nomor kalih wa tauhidul maliki lillahi ta'ala. Lan nyuwejekake bilih sedaya ingkang saged ngatur kula panjenengan niku namung Gusti Allah. Ya niki sing kadang-kadang rada terkikis. Jaman sakniki ya kadang-kadang rada terkikis. Wong do gadah HP kabeh. Gadah HP kabeh. Tenggalem do gadah HP kabeh akhire ndelok berita. Ndelok berita ngertine. Wah, ini negara iki kepriwe jajane ngoten. Ono NBG, ono KDMP, lan sak panunggalane. Kula ngisi batin ngeten iki. Kula ngisi batin. Nek kula ora duwe HP, kula tetep seneng. Mboten ngerti berita sih. Jadi mboten ngerti duit MBG iki asline saka ngendi. Ana nek KDMP kados napa nek wong desa sing pun weruh dimbirengi tok kaya kula, teko-teko diteri jatah MBG. Ya kira-kira kan seneng. Seneng, kula prakteke yo seneng. Lah wong desa teng mriki sing mboten ngertos berita lho. Kula garis tanda kutip sing mboten ngertos berita. Weruh ning mriki wonten gedung Operasi Desa Merah Putih. Niku ya tetep matur nuwun. Jos berarti pemerintahan segi. Lah, le saged rada rapati seneng, bahkan tidak seneng. Niku mergo jare ini duit MBG saka kene. Jare ini masalah koperasi desa kaya ngene. Niku mung jare. Jare sapa? Jare HP. Nek sing mboten ngerti bablas niku kathah matur nuwune. Lah kula yo. Nah, niki cerita nyata niki ket wau enjing. Sak nggih kula sak keluarga sarapane sego wadan. Lho estu. Wadan, kurangane wadan dipakake ayam. Pun rampung dugi sak mriki, Mbak, mboten mliwet. Lho pripun? Lari sekolah asal MBG.
Nggih kula kalih niku ibu menyusui kalih balita angsal MBG aman pun ten griya. Kula kempalan madang nggih kalih. Aman ya? Aman kula seneng. Ning nek begitu ngerti berita jebule MBG koyo piye. Lah kuwi sing marahi. Sing marahi asline mergo jare niku wae. Mergo jare. Dados ampun dipun sikapi nemen-nemen wis monggo. Mboten sak dipikir sing piye kok keprewe negara niku mboten sampe lo mikir wong jenengan ora menteri. Arep panjenengan mikir nek sira iso turu jenengan ki ra bayaran. Nggih mboten. Jenengan mikir kok keprewe esuk negara niku kok kaya ngene lho. Lah kok jenengan seminggu nganti mboten nyare mergo mikir niku ora bayaran. Ning nek menteri mbuh mikir mbuh ora ya tetep bayaran. Ngoten dadi pun teko berjalan apa adanya. Mulane ten mriki wa tauhidul maliki lillahi ta'ala. Bahwasanya kekuasaan yang sejati hakikate niku kagungane Gusti Allah. Pun monggo lah Gusti ana ning negara kaya piye sing penting kula wis ndonga. Kula pun ndongaaken ana sing biasane ndonga tenggen kunut, tenggen donga kunut nazilah nika sing salat subuh kalau rakaat terus sing kakung-kakung tenggane Jumatan ya biasane ngamini dungane khotib niku ya dungake Indonesia, dungake negara. Pun monggo terserah jenengan Gusti. Sing penting buh dalam keadaan napa kemawon piyambak niki tansah istiqomah anggenipun ibadah.